Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin alaihi afdhalus salati wa atammat taslim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman yanfa'una. Amin ya rabbal alamin. Wa qala radhiyallahu anhu, al-ifrat at-tafrid iku melewati batas, berarti kebablasan, los. Man utawi sapane wong afrata iku los sapa wong fi hubbi syahwatin ing dalem seneng syahwat. Fi hubbi syahwatin ing dalem seneng syahwat. Min syahawatid dunya saking pira-pira syahwate dunya. Min syahawatid dunya saking pira-pira syahwate dunya al-mubahati kang mubah. Al-mubahati kang mubah waqa'a mongko tiba sapa man. Waqa'a mongko tiba sapa man, tumiba sapa man la mahalata ora mungkin muhal. La mahalata ora mungkin muhal fi mujibin nari ing dalem perkara kang majibke neraka. Fi mujibin nari ing dalem perkara kang majibke neraka awil ari utawa perkara kang ngisin-ngisini, mempermalukan. Awil ari utawa perkara kang ngisin-ngisini. Mohon cetha. Seperti yang sudah kita ketahui bahwasanya manusia itu pasti memiliki yang namanya syahwat ya. Syahwat, ada syahwat yang mubahah, syahwat yang muharramah ya. Syahwat wajibah mbok ono mbok ora arti ya. Syahwat wajibah, syahwat wajib. Syahwat sing wajib syahwat mbek bojone wajib. Syahwat mbek bojone kancane muharramah ya. Iya, misale ki Mas Mu'afa karo syahwate mbek Ulfa misale. Ya wis reti bojone Arifin kok syahwate mbek Ulfa ora oleh. Ya selama janur kuning belum melengkung enggak apa-apa Mas Boy, aman. Gas, siap. Engko siap ana sing lara ati ya. Pun. Kata beliau, barang siapa yang terlalu los ya, bahasa los ora ana rime. Los pokoknya. Barang siapa yang terlalu berlebihan untuk menuruti kecintaan syahwatnya yang mubah. Syahwat mubah itu apa? Seneng mangan. Mangan itu mubah, seneng mangan ifrat ya, termasuk berlebihan. Ngombe, kakean ngombe ifrat. Dadi gelonggongan iki kok dadi disembelih bareng ayam-ayam gelonggongan kok, digoreng karo Pak Ian kok. Ya, syahwat yang mubah apa? Senang main PS itu syahwat yang mubahah, taruhlah syahwat yang mubahah, ya. Tapi kelosen, maka waqa'a la mahalata, pasti tidak mungkin tidak, kata beliau, orang tersebut akan jatuh pada hal apa? Mujibin nar, bisa hal yang menjadikan dia menjadi ahli neraka, atau minimal-minimalnya awil ar, atau menjadikan dia orang yang kemaluannya, kemaluan. Ngisin-ngisinilah. Jadi nek terlalu los apa ya? Contohnya sing terlalu los turu, senajan ngalim terlalu los turu, iku ya ora apik. Senajan pinter tapi terlalu los ngopi. Ngopi terlalu los apik ta elek ya. Saya belum tahu efek samping dari ngopi ya. Tapi nek kakean ngombe krating deng kan ya cepet mati kan itu. Pokoknya syahwat-syahwat itu. Intinya syahwat itu bukan untuk diloskan. Ketika kamu sudah terpuaskan, maka kamu harus berhenti. Saya ingat siapa iki? Mahathir Muhammad kalau enggak salah. Dia itu konsep makannya sama Imam Syafi'i. Persis kayak Imam Syafi'i. Beliau mengatakan begini, walaupun Malaysia, tapi apik ilmunya. Apa dia katakan? Saya tidak pernah makan kalau saya tidak akan pernah meneruskan makan saya walaupun saya belum kenyang. Kenapa? Nek wis Wareg iku biasane kepengen meneh. Nek pengen terus, wis suwe engko dadi panggonan lambung ini rusak ya. Lambung ini rusak, akhirnya awaknya enggak sehat. Walaupun itu boleh. Misalnya ono pakanan apa ya, ayam, ayam wis cukup siji mawon, mboten usah golek telu papat remboke kalau apa terus rembo ya, ayam rembo. Ora usah koyo ngono-ngono, koyo mukbang ini enggak perlu tak cara beliau. Walaupun makan itu boleh, tapi kalau mukbang kan mboten apik. Nah, makanya mujibin nar bisa bisa jadi dia jatuh pada hal yang haram atau ya, hal-hal yang menjadikan dia ada di neraka atau minimal-minimalnya dia memalukan. Wes pokoknya sampean seneng boleh main PS, oke, tapi ojo terlalu los. Main remi oleh, tapi ojo terlalu los ngoten. Ala kulli hal sampean tahu sendiri lah. Tahu sendiri takaran-takarannya. Ini sesuai dalam sebuah hadis, man rata'a haulal hima yushiku ayyuwaqi'ahu. Barang siapa yang berani, ini istilahnya wong sing mepet-mepet karo perkara haram iku kaya wong angon wedhus, tapi dia mepet-mepet di daerah panggonan-panggonan yang agak berbahaya, yang mana seharusnya dia tidak sampai daerah tersebut. Ketika kok ngangon wedhus sampai daerah sana, minimal-minimal ora siji utawa loro mesti ingon-ingonane ana sing tiba rono, kan gitu. Nah, artinya kita harus jaga diri, jangan terlalu los, jangan terlalu los untuk menuruti hawa nafsu. Seneng bal-balan, oke, okay, futsalan monggo, tapi nek terlalu los, kira-kira jeneng pondok apa mulih? Eh? Kira-kira engko kan akhirnya jadi bahan isin-isinan. Misalnya seneng motoran ya, motoran, motoran terus misalnya. Tapi ini terlalu los, akhirnya mujibin lil ar, akhirnya dia kecelakaan, misalnya. Ya, saya nggak nyindir sih, wong enok ngarepan ya. Iya. Pokoknya terlalu los, terlalu los. Seneng ning gene pantai misalnya, seneng sih gene pantai. Awak asalnya awake putih, terlalu seneng gene pantai, gosong. Ya. Mujibun lil ar ya, ngisin-ngisini tah mboten. Makane bo, kowe sireng ora usah ning pantai, Bu. Pokoknya hal yang berlebihan itu tidak baik. Sampai Kanjeng Nabi itu beberapa apa di segmen kehidupan beliau itu juga agak terlalu yang los-los banget. Kowe misalnya di bojo, misalnya di bojo ini dalam dunia seni perjimaan ya. Perjimaan iku aja terlalu sedina kok kayak ngombe obat jimak bojone ngene ping 3 blang bleng blang bleng. Kuwatir apa? Nek los terus dol. Nek los terus dol iku rusak iki engko dalane bayi iku, sakake bojomu nggih. Ya rusak. Akhirnya namanya bukan jadi kenikmatan, jadi pemerkosaan. Ya, boleh hati-hati. Ya tapi nek sekirane ibul tak kira sepisan crut ya rak kuat meneh paling. Butuh ngumpulke energi meneh. Pun. Oh, nek masalah perjimaan kok eling sapa iku sing iki lho, kayak kakek legendnya Mu'tazilah sapa? Sapa ya kayak legendnya Mu'tazilah itu? Yang mana? RT. Pun lah, kakek Sugiono nih Mu'tazilah. Pun lah, ora usah dibahas. Pokoknya ampun terlalu los. Ampun terlalu los. Paham nggih? Seneng karo anak sing iki pinter, sing iku ora pinter. Tapi nek senengmu karo iki terlalu, ya make keadilanmu juga akan kurang. Pun lah. Pun paham, paham. Rangga iki wis mulai ta dereng? Durung dijemput. Mosok Ahad kangane lunga kok ora kanggo. Nggo keke nek misale kanganem dia ngomonge. Eh? Wis lunga berarti. Eh wis. Cuman dia nek hadir atas kepergiannya kangan itu apa pengaruhnya buat dia itu loh. Lho koper kan tekan bandara tok. Ya pun lah. Lanjut Pak Tuk Minun ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala radhiyallahu anhu takhasamal ajzu wal hirman. Pun nggih. Oh, tapi nek terlalu los belajar oleh ta ora? Oleh. Eh, mboten. Ora terlalu los. Ora terlalu los, sregep istilahnya ra, sregep belajar. Tapi nek terlalu los belajar ya elek kok nggih, elek. Berapa kali para yai-yai itu di antaranya yang masih ada ku Gus apa sing Sarang niku, iku juga karena terlalu seneng mutolaah, duwe bojo rak kober, dulit-dulit bojone. Akhir kelosen saking jatuh cintanya sama kitab. Yo nek makomnya seperti beliau ndak masalah, min auliyaillah. Ke Imam Nawawi ndak masalah. Misalnya gak seneng wong wedok ndak masalah. Sampai ora wali rak duwe bojo. Wah, itu temenan, temenan musibah betul. Musibah. Musibah. Bagaimana gak musibah? Wong jomblo iku nek lagi ngaceng iku kira-kira ring ndi mlayune ngono lho. Nek kaya mbae jelas ke tisu misale. Nek sing liyane normale kan ke sabun ya. Nah, itu kan bahaya. Enggak, akhirnya malah potensinya menjadi maksiat. Mending duwe bojo lah, kere lah tapi duwe bojo. Pun, takhasamal ajzu wal hirmanu, takhasama bermusuhan. Takhasama bermusuhan, al ajzu apa sifat apes. Al ajzu apa sifat apes, wal hirmanu lan cukir. Wal hirmanu lan kacegah. Sifat kacegah. Sifat kacegah maksudnya tercegah atau tertutupi dari hal-hal yang baik. Ayyuhuma utawi endi-endine karone al ajzu wal hirman. Ayyuhuma utawi endi-endine al ajzu wal hirman. Adarru iku luweh berbahaya. Adarru iku luweh berbahaya ala sahibihi ing atase pemilike al ajz wal hirman. Ala sahibi ing atase pemiliki ayu no. Ala sahibi ing atase wong kang duweni utawa pemilike ayu. Wa tarafa'alan nyuwun pengadilan sapa ajz wal hirman, ngunggahake urusan berarti nyuwun pengadilan. La tarafa'alan ngunggahake sapa al ajz wal hirman, nyuwun pengadilan sapa ajz wal hirman, ilal aqli marang akal. Akal sing sehat maksudnya. Ilal aqli marang akal, faqadha mongko mutusi sapa akal. Faqadha mongko mutusi sapa akal bainahuma ing dalem antarane al ajzu wal hirman. Bainahuma ing dalem antarane al ajzu wal hirman, annal ajza ing sak temene apes, annal ajza ing sak temene apes, aslun iku pokok, aslun iku pokok, wal hirmanu lan utawi kacegah, wal hirmanu lan utawi kacegah, far'uhu iku cabange al ajzu, far'uhu iku cabange al ajzu. Ini bahasa yang digunakan itu bahasa sanepan ya. Bahasa-bahasa yang bukan asli, bahasa kiasan. Pernah suatu saat, ini berarti kan bahasa kiasan. Sifat lemah dan sifat tercegah. Lemah ini artinya lemah untuk tidak melakukan kebaikan. Lemah itu alasannya macam-macam, bukan karena hanya malas-malasan tok ya, lemah. Orang yang lemah itu artinya orang yang tidak kuat. Mbah iku males-malesan, mbah iku loro. Kemudian tercegah itu artinya tercegah dari mendapatkan faedah, kemanfaatan-kemanfaatan. Suatu saat sifat ajiz, sifat lemah dan sifat hirman, sifat tercegah itu saling berseteru, tukaran. Kemudian diangkatlah kedua urusannya ke akal. Akal yang sehat memutusi bahwasanya ajiz itu pokoknya, kalau hirman itu faraknya atau cabangnya. Jadi gini, kalau ada orang yang memiliki sifat lemah, lemah itu yo mbah males-malesan, misalnya nggih. Wong iki rasa-rasanan terus, wong iki gak duwe niat apik terus, wong iki dijak apik mesti gamblen terus, itu sudah ajizun, ya. Sudah ajizun, lemah. Maka dia lama-lama pasti akan terhalang hirman dari apa? Dari kebaikan-kebaikan. Yang misalnya ada orang punya kesempatan umurnya 100 tahun misalnya. Umurnya 100 tahun, tapi di 100 tahun tersebut tidak pernah digunakan untuk kebaikan karena males misalnya. Maka kira-kira nanti di akhirat dia akan dapat kebaikan apa enggak? Enggak kan? Dia akan dapat karena al-hirman, tercegah. Soalnya dari awalnya wis males. Maka di sini kita tahu bahwasanya kalau kamu punya sifat lemah, kamu tidak kuat untuk merasakan beratnya ibadah, tidak mampu untuk mengangkat beratnya ibadah, nanti lama-lama kamu tidak akan sampai pada yang namanya kenikmatan ibadah, yaitu apa? Pahala. Ora usah ngono. Lagi sampean belajar sinau. Sinau podo-podo ada si A dan si B, RT sama si Pur misalnya ya. RT ini Masya Allah, cuman 2,5 tahun di Al-Fatah, tapi dia temenanan. Dia temenanan, sregep. Nah, si Pur ini mau 10 tahun di Al-Fatah, ora tau temenanan. Contoh, tadi baru Mas Pur ini contoh baik. Maka kira-kira yang hirman yang siapa ini? Pur. Walaupun 10 tahun tapi nek tau sinau, mulai-mulai tetap peka, tetap goblok. Karena dia dari belajar, cara belajarnya adalah cara belajarnya orang yang lemah, cara belajarnya orang yang tidak mampu untuk kuat belajar nang pondok gitu turu ngoten. Sing RT Masya Allah 2,5 tahun tok ngungkuli wong sing mondok 15 tahun dan itu banyak sekali. Dan itu banyak sekali. Itu contoh yang tidak mungkin terjadi di antara kita ya. Yang ada tuh seperti Habib Novel Alidrus itu. Solo. Beliau tuh mondok di Dalwa. Pernah ngendikan, "Saya mondok di Dalwa." Terus kaget, tak takoni. "Saya terus berapa tahun saya di sana?" "Kok tanya tahun sih?" Ngono. "Kok tanya tahun? Saya cuma 2 bulan. Cuma 2 bulan yang Dalwa tapi alime kaya ngono." Tapi alime kaya ngono. Habib Muhammad Al-Habsyi juga gitu, mondok di gini Sunniyah Salafiyah. Ora suwe, gak koyok santri-santri liyane. Mondoke ning ndi? Mondoke ning gini dalem Habib Taufik langsung. Nah, temenanan, menghilang. Makanya kita kalau dalam hal kebaikan jangan menampakkan kelemahan kita. "Ya Allah, saya gak kuat, ya Allah. Utek saya udah panas, ya Allah." Misalnya kaya ngono. Saking saking batek iki i'robe digawe apa, ya Allah, solo bingung misalnya ngono. I'robe niki jer napa nasab kula bingung. Ketemu misalnya ketemu apa isim ghairu munsharif iki. Diwaca kan biasanya al asya'a kan iki jer napa nasab iku kula ngeluh pun, ya Allah. Pun lemah kula, ya Allah. Kalau nggak usaha ini nanti lama-lama yo ngadeg tekan kono tok ngelmu nek agar ketemu isim ghairu munsharif menghindar. Ketemu isim ghairu munsharif menghindar. Dia nggak akan mendapatkan apa namanya, manisnya beratnya belajar. Nek gelem belajar temenanan, mau merasakan proses beratnya itu, nanti al-hirman itu akan hilang. So, koyok sampean niku misale wis mulai rada andek maca kitab. Ya, wis mulai rada andek maca kitab, kemudian tengah-tengah mutolaah itu ada hal yang janggal. Ada hal yang janggal, mbok pikir, iki krono siji iki koyok-koyok bayangno mantan ning ngarepan kok angel taklukane. Misale kok angel taklukane. Tapi sampean terus sinau terus, iki kepiye karepe mualif ngono. Kepiye karepe sing ngarang kitab. Akhirnya kemudian sampean dapat jawaban yang masuk akal, logis dan sesuai dalil. Wah, niku nikmate mboten kantenan. Akhirnya dia gak sido goblok kan ngoten. Tapi nek kan iku kok mandek, ya wis gak bisa move on pun. Wong sing move on niku kira sing iso move on karo ora move on niku apik sing ndi, takut-takon wis? Eh? Apik sing iso move on, iya gak? Ketika sampean patah hati sama seseorang wanita, terus mbok eling-eling terus sampai sak matimu, iku luwih apik sing kaya ngono apa kira-kira mending move on mawon, milih wong wedok liya? Hah? Milih wong wedok liya sing luwih ayu, sing luwih ngalim, sing luwih sholihah, sing luwih pinter masak, sing luwih sembarang wis pokoke nganutan ya. Lah, apa mandek karo wong wedok siji, cari yang lain. Makanya move on. Jadi jangan sampai menampakkan sifat kelemahan. Begitu juga dalam hal torekoh. Torekoh niku jangan sampai merasa diwehi beban karo mursyid torekohe, kon wiridan misalnya semene atau 1.000 syahadat, maca syahadat atau maca surat Al-Ikhlas ping 100.000 sehari. Encen berawal-awalnya berat, Bro. Tapi kalau selalu mengatakan itu berat, nggih pun nanti lama-lama nggak dapat fadilah torekoh, nggak dapat. Gak dapat intisarinya dari apa yang namanya as-suluk ilallah atau ma'rifatullah. Pun. Wa qala radhiyallahu anhu, iki sing senengane nyimpen-nyimpen rahasia. Ma min tawiyatin, ora ana iku saking ati. Ora ana iku saking ati illa wa fiha, kejaba tetep ing dalem ati. Tawiyatun iku lempitan ya. Jadi ibarat hati itu apa ya, pakaian sing dilempit sing paling jero. Hati itu seperti itu. Makanya kata ma min tawiyatin, ora ana iku setengah saking ati illa wa fiha, kejaba iku tetep ing dalem ati khafiyatun utawi rahasia. Khafiyatun utawi rahasia. Kata beliau, setiap hati, lipatan-lipatannya hati, ruang-ruang yang ada di dalam hati. Sapa wae atine sapa wae wa fihi khafiyah. Di situ ada rahasia. Jadi ini terkait orang yang sedang suluk atau sedang mencari thariqah, mencari jalan menuju Allah Subhanahu wa taala agar diingatkan. Nah, hatinya itu diperiksa. Hatinya itu diperiksa. Soale ana wong niku dan bahkan banyak nggih orang yang menyangkal kata isi hatinya. Aku ku thoriqoh ku yo lesane. Aku thoriqoh yo memang bener-bener lillahi ta'ala. Aku iku sedekah yo lillahi ta'ala. Iku dak lesanmu. Tapi kan ati belum tentu mengatakan seperti itu. Padahal aku sedekah, aku menjadi apa ya? Menjadi guru ning Matoda misalnya. Misale. Munine si ikhlas lillahi ta'ala misale. Tapi kan asli ini kan buatan niku kan. Apa ya carane ketemuan atau piye carane untuk roti Maryam ya. Utawa ngeki coklat ya. Saka dhuwur loteng ngono iku sing kene rak entuk kebagian ku biasa. Apapun yang dilakukannya, setiap perbuatan dari seseorang, dia itu membawa misinya masing-masing. Maka perlu diperiksa betul. Makanya illa wa fihi khafiyah. Apa yang terselip di hatimu itu sebenarnya apa niatmu? Ya, makanya di sini beliau tuh mengingatkan akan apa yang sudah menjadi rahasia yang ada di dalam hati kita. Kalau kita memang niatnya betul-betul tulus lillahi ta'ala, maka amalnya makbul, diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau enggak, ya mangke pada akhirnya amalnya tidak akan diterima. Nah, di sini disebutkan faminan nas mayyakunu fi tawiyati khoslatun thayyibah yafuzu biha fid darain. Ada orang yang ketoke gak duwe apa-apa, tapi ternyata di dalam hatinya memiliki niat yang bagus, niat yang tulus yang akhirnya menyelamatkan dia di dunia dan akhirat. Wa katsiran ma yadharu atharu seperti ini, kaya ceritane kitab Jurumiyah nggih. Kitab Jurumiyah kan dites betul sama mu'alife. Diceritakan ketika sudah selesai ngarang kitab Jurumiyah, beliau ke pinggir sebuah kali atau pinggir sebuah aliran air yang deras, dongo, kalau memang makbul, ada dua versi ini yang saya terima. Kalau memang ini dianggap ibadah yang diterima dan bermanfaat bagi orang lain, maka awetkanlah buku ini atau kitab ini. Akhirnya ana sing muni dikenterke, nggih, ana sing muni ora dikenterke tapi dicelupke banyu, nek ancen tintanya sama kertasnya enggak blobor, berarti manfaat. Akhirnya itu dites betul. Berarti beliau ngarang kitabnya memang lillahi ta'ala, bukan ngarang kitabnya ben dianggap wah aku iki alim, aku iki wong pinter, aku iki minal auliya. Enggak, ternyata memang betul-betul niatnya lillahi ta'ala. Sebagaimana yang pernah saya ceritakan karyanya Imam Malik yang terkenal dengan sebutan Al-Muwatta. Saya sering cerita tentang Al-Muwatta. Di zamannya Imam Malik kitab Muwatta versinya imam lain itu juga banyak. Al-Muwatta itu versinya Imam Malik, kemudian tiruannya kata ulama-ulama sing gawe liyane juga akeh dan menamakan kitabnya juga kitab. Muwatta. Tapi apa yang terjadi? Ketika itu para muridnya Imam Malik bertanya, "Ya Imam, jenengan punya kitab Muwatta itu ada yang menandingi. Ono sing nandingi kitab jenengan." Maka jawabnya simpel, "Ma kana lillahi yabqa." Suasananya gitu. "Ma kana lillahi yabqa." Selagine kitab itu memang dikarang untuk lillahi ta'ala. Berarti niat ibadah, ora ngetokno ngalime, ora ngetokno pintere, ora ngetokno sombonge, yabqa, maka yang akan lestari itu kitab saya. Engko delok kitab liyane ije ono apa ora? Kitab liyane ilang tah ije. Ternyata Muwatta yang sampai kepada kita ya cuman Muwattanya Imam Malik, yang lain hilang. Bukan kita mengatakan ulama-ulama yang lain tidak ikhlas, tapi untuk selevelnya Imam Malik mungkin ulama-ulama itu dianggap kurang ikhlas. Akhirnya kitabnya hilang. Kitabnya tidak ada yang bermanfaat. Soalnya harus ditelan oleh zaman. Makanya itu betul-betul dikoreksi. Hati itu memang betul-betul seringkali hati itu kita paksa untuk menuruti nafsu kita. Seringkali hati itu kita paksa untuk menuruti lesan lesan kita. Aku lillahi ta'ala, padahal asline nggih rak mungkin lillahi ta'ala, ada fihi khafiyah, rahasia. Ketika rahasianya itu sama dengan lesanmu, berarti insya Allah selamat dunia akhirat. Nek boten padha, tidak sama pun hancur dunia akhirat. Nah, ini seterusannya. Wa qala radhiyallahu anhu idza saluhat, nggih lho ya. Idza saluhat nalikane bagus. Idza saluhat nalikane bagus al maqasidu apa pira-pira tujuan. Idza saluhat nalikane bagus al maqasidu apa pira-pira tujuan, lam yakhib mongko ora tuna. Tuna iku rugi, ora ikan tuna iku mboten. Lam yakhib mongko ora tuna al qasidu sapa wong kang menuju. Al qasidu sapa wong kang menuju. Ini sambungannya tadi, paham nggih? Kalau tadi dikatakan kita harus betul-betul periksa apa yang ada di dalam hati kita. Soalnya apa? Idza saluhatil maqasid. Jika memang tujuannya itu betul sesuai syariat, lillahi ta'ala, ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, maka kata beliau lam yakhib al qasid. Semua yang memiliki niat itu pasti akan selamat, tidak akan merugi, tidak akan menjadi orang yang sengsara. Soalnya niatnya bener. Atine, lesane, perbuatane sama, tidak ada yang berbeda. Selama berbeda, nggih pun untuk niku mawon. Makanya kalau kita ibadah kok krono wong liya, krono ben dingeti wong, krono ben dihormati wong, maka di akhirat nanti ono ganjarane, tapi kita mintanya sama siapa? Sama Allah? Enggak, sama orang yang kita engkei, sama orang yang kita pameri pun. Lanjut. Asyaitanu wa qala radhiyallahu anhu. Nggih leres. Asyaitanu utawi setan. Asyaitanu utawi setan ala idlalil alimi ing atase nyesatake wong alim. Asyaitanu utawi setan ala idlalil alimi ing atase nyesatake wong alim. Ahrasu iku luweh bronto sapa setan. Ahrasu iku luweh bronto sapa setan minhu dinimbang saking alim. Ala idlalil jahili ing atase nyesatake wong kang bodho. Ala idlalil jahili ing atase nyesatake wong kang bodho. Li annal alima krana sak temene wong kang alim, li annal alima krana sak temene wong kang alim, idza dhalla nalikane sesat sapa alim, keblinger sesat sapa alim. Idza dhalla nalikane sesat sapa alim, yadhillu mongko bakal tersesat sapa. Yadhillu mongko bakal tersesat. Yadhillu mongko bakal tersesat bi dhalalihi sebab sesate alim. Yadhillu mongko bakal tersesat bi dhalalihi sebab sesate wong alim sapa ghairuhu sapa liyane alim. Ghairuhu sapa liyane alim. Wal jahilu ono tapi mau. Wal jahilu lan utawi wong kang bodho. Wal jahilu lan utawi wong kang bodho, laisa iku ora ana sapa wong kang bodho, laisa iku ora ana sapa wong kang bodho, kadzalika iku kaya mengkono-mengkono alim. Kadzalika iku kaya mengkono-mengkono alim. Nah, ini betul-betul sampean rasakan. Sampean kira-kira tetep pengen dadi wong alim apa wong bodoh? Kita lihat. Ini kata Imam Haddad. Ini disiapkan betul nggih. Pilihan hidupnya ada di sampean nih setelah ini. Kata beliau, setan itu lebih semangat. Setan itu lebih bergairah, bernafsu ketika apa? Dia bisa menyesatkan seorang alim daripada menyesatkan orang yang bodoh. Makanya wong alim iku godaane akeh. Godaane akeh wong alim, duniawi. Oh, harta datang, mobil anyar, bojo papat, omah apik, pondok magrong-magrong ya. Semuanya ada, semuanya ada. Makanya setan itu justru makanya yang bisa bisa menyesatkan orang alim yang selevel Hokage ini ya setan yang selevel Hokage. Makanya dikatakan godaannya wong wong alim itu lebih besar daripada godaannya wong bodoh. Makanya sampean betul-betul milih iki, milih dadi wong bodoh apa wong alim. Kata beliau, setan itu lebih semangat untuk menggoda orang-orang alim daripada menggoda orang yang bodoh. Kenapa? Karena seorang alim ketika sudah tersesat, maka yang pengikutnya juga ikut tersesat. Angger ndase kecekel, buntute melu. Nah, iki sampean meneh nek duwe jamaah yang ribuan. Kok melu sesat? Wah, jamaah yang fanatik itu wis makna mendewa-dewakan sampean gendeng iku. Hah? Melu gendeng, gurune gendeng, santrine melu gendeng, wiro-wiro sableng, sinto-sinto gendeng. Makanya itu setan itu kayak model MLM gitu ya, MLM. Satu kena, alim kena, maka yang lain otomatis yang apa, rangkaian orang-orang di bawahnya pasti melu kena tersesat. Makanya ini sampean pikir-pikir betul. Pilih nggak? Sampean pilih mau jadi wong alim apa jadi wong bodoh. Nah, tapi ya tetap piye-piye lah. Kalau seperti ini sampean jadikan dalil untuk kebodohan sampean, ya ora pas. Sampean jadikan dalil untuk kebodohan sampean ora pas. Kenapa? Ora, wong bodoh iku akeh ora selamete. Wong bodoh akeh ora selamete. Wong alim akeh selamete senajan godaane kathah, senajan godaane akeh. Wong alim niku ngamal sithik ganjarane berah. Wong bodoh ngamal akeh belum tentu bener. Malah bisa jadi neraka. Makanya mending wong alim tapi senajan amale sithik. Kami kan termasuk bagian orang yang rada alim ya. Apa, melaksanakan sholat witir, ya, istiqomah. Kenapa? Termasuk ihyaul layali, qiyamul lail. Ini sudah ganjarannya podo qiyamul lail. Jadi gini, rapot itu nilaimu 9 gitu, nilaimu 9. Kenapa? Mung sholat 2 rakaat, ikhlas lillahi ta'ala. Ora ono gremeng, ora muni ayo ndang dituru, ora ono ngono. Maka itu pahalanya besar. Eh? Kalau kalau masih masih gerundel ono witiran ya belum lah, belum. 8 ya, 8. Oh, intinya intinya apa yang dikatakan Imam Haddad ini jangan dijadikan alasan kita untuk bodoh, untuk tidak belajar. Aku daripada kegodo setan. Lah apa setan godo wong bodoh? Wong daerah wis ngono pekok dhewe, nabrak-nabrak dhewe, lek kok disesatno. Tujuannya menyesatkan kan ben nabrak kan. Lah iki wonge nabrak-nabrak dhewe, dadi gak usah disesatke ya wis makno setan dhewe wonge. Ya mohon hati-hati. Man qala radhiyallahu anhu, man utawi sapane wong. Man utawi sapane wong aslaha iku bagusake sapa man. Aslaha iku bagusake sapa man. Niyatahu ing niyate man. Aslaha iku bagusake sapa man niyatahu ing niyate man, balagha mongko tumeka sapa man, tutuk sapa man. Balagha mongko tutuk sapa man umniyatahu ing angen-angene man, tujuane man. Umniyatahu ing angen-angen utawa tujuane man. Sama, ini masih masalah niat. Barang siapa yang memperbagus niatnya, berusaha niatnya iku diapik-apik temenanan, maka dia akan tercapai pada cita-citanya. Tapi bukan berarti angger niat apik tok terus cita-citanya tercapai, mboten. Kalau kita sudah punya niat, itu minimal ada di pikiran kita untuk menuju pada apa yang kita ingin. Diinginkan. Sampean misal paling gampang ngeleh gitu. Aku pengen mangan, niat pengen mangan. Kemudian ada mie, kemudian ada air, ada wajan, ada kompor. Man aslaha niyatahu, ketika niatnya betul-betul murni lillahi ta'ala pengen gawe mie goreng. Nah, nanti kemudian pasti Allah akan membimbing carane gawe mie goreng. Mie goreng itu nganggo banyu, ora nganggo minyak. Gorengnya nganggo banyu, ora nganggo minyak kan? Paham tak sampean? Mie goreng loh, mie goreng. Nganggo banyu atau nganggo minyak goreng? Nggih, nganggo banyu. Makanya makan aslahan niat. Ketika memang niatnya betul, Allah akan menuntun kamu. Iki mie goreng itu carane godok ora digoreng. Mie goreng itu digodok ora digoreng. Akhirnya ada air, dihidupkan. Carane nguripno kompor ngeten. Ketika sudah jadi tinggal santap. Berarti sama seperti sampean tolabul ilmi atau ibadah. Kalau memang benar-benar lillahi ta'ala, niatnya benar-benar lillahi ta'ala, maka Allah sendiri yang akan menuntun prosesnya menuju tujuan. Wes, pokoknya seperti itu. Paham nggih? Lanjut. Kita kan di mau. Yas'ubu, nggih. Wa qala radhiyallahu anhu yas'ubu dadi angel. Yas'ubu dadi angel suluku, angel, angel. Suluku sabilin najati, apa ngambah dalan keselamatan. Yas'ubu dadi angel. Angel, angel. Suluku sabilin najati apa ngambah dalan keselamatan. Angel kanggo sapa? Alaman ing atase wong. Alaman ing atase wong ghalaba kang ngalahake. Ghalaba kang ngalahake utawa ngliputi ngalahake ala qalbihi ing atase atine man. Ala qalbihi ing atase atine man hubbul mali apa cinta harta, seneng donya. Hubbul mali apa seneng donya, wal jahilan pangkat, wal jahilan pangkat. Nah, ki kata beliau iki sama nggih. Sungguh sangat sulit untuk berjalan pada jalan yang selamat. Kita kalau pergi itu pengen aman. Kita kalau pergi itu pengen selamat. Nek iso dalane sing mulus, ora ana rintangan, ora ana sing nyalip, pokoke adem ayem tekan tujuan sampai aman sentosa. Begitu juga dalam masalah akhirat. Ketika kita di dunia ini, ketika di dunia intinya dunia niku kan panggonan mazra'atul akhirah. Kita dihidupkan di dunia ini agar punya bekal menuju akhirat. Maka kata beliau, yas'ubu suluku sabilin najah. Jalan menuju akhirat iku sungguh sangat susah. Bagi siapa? Alaman ghalaba ala qalbihi hubbul mali wal jah. Bagi orang-orang yang suka lebih cinta dunia dan pangkat. Ibarat wong mlaku niku hubbul jah, cinta dunia atau cinta pangkat niku dalan sing elek. Dalan elek niku senajan tutuk misale, senajan tutuk kesel ta mboten? Kesel. Kesel lara kabeh, boyoken kabeh, njaluk pijet tekan panggonan ya. Iku nek dalan-dalan rusak gitu. Tapi biasanya nek ke lokasi yang lokasi rumah apa dalane rusak biasanya wongnya ayu-ayu deh kono ya. Wong desa maksudnya. Maka tapi kalau apa namanya? Kalau kita mendapatkan perjalanan yang nyaman, enak, bisi sing apa ya, sing linggihane selujung, wis nggo turu, ana bisi model ngoten niku ya. Tekan panggonan kira-kira kesel ta mboten? Mboten, seneng. Wah, bise marem ndak, bise mantap dah kan ngono. Iku bagikan orang yang thoriqoh. Orang thoriqoh kok dia seneng apa cinta, seneng pangkat, nggih mboten bakal kepenak. Ibarat numpak bis iku numpak bis sing egrek-egrek, sing suwempit dalane elek sisan, lara kabeh, lara kabeh. Sak selamat-selamete iku paling selamat jenenge tok. Paling selamat jenenge tok karena wis jegur jurang dhisik. Nah, begitu juga kalau kita ngaku-ngaku menuju kepada Allah Subhanahu wa taala tapi di hati masih ada cinta dunia, cinta pangkat. Khawatirnya apa? Khawatirnya itu masuk thoriqohnya itu bukan lillahi ta'ala, tapi masuk thoriqohnya itu tujuan apa? Biar saya bisa jadi orang kaya barokah thoriqoh, biar saya menjadi orang yang memiliki pangkat. Barokah melu ya kiai. Saat ini sering didengungkan di antara kita, "Sampean kok iso sugih, Kang? Sampean kok iso keren ngene, Kang? Wah, iki barokahe derek yai," gitu. Biasanya ngono. Akhirnya orang-orang termindset, "Wah, nek derek kiai melu torekoh iku sugih. Melu kiai, melu torekoh iso keramat, iso jadi DPR." Ya akhirnya ngoten. Orang-orang yang masuk torekoh baiatan-baiatan niku nggih rata-rata nggih niatnya hanya sampai situ. Ya entuk, tapi apakah selamat? Barbarane jadi DPR. Akhirnya untuk kasus korupsi, gak selamat. لا يصل إلى الله ولكن يصل إلى السجن. Gak sampai kepada Allah, tapi nyampe nya pada penjara. Pun pokoknya sampean kok toreko kok masih melibatkan rasa cinta dunia, melibatkan rasa cinta pangkat, maka tidak akan sampai pada ma'rifatullah. Karena bukan سبيل النجاة, bukan jalan keselamatan. Pun. Lanjut tambah satu menit terus istirahat mungkin insya Allah. Atau dua deh. الخوف وقال رضي الله عنه الخوف الصادق utawi wedi kang bener, kang jujur. الخوف الصادق, الصادق, ngapunten kok الصادق. الخوف الصادق utawi wedi kang bener, kang jujur. Eh? يعمل iku bekerja apa khauf. يعمل iku bekerja apa khauf. في محو الشهوات النفسية ing dalem ngilangake pira-pira syahwate ati. في محو الشهوات النفسانية ing dalem busek utawa ngilangake pira-pira syahwate ati. والهمم الدنية. Walikane همم أولي nek penasaran همم دنية. Ki walikane. والهمم الدنية lan cita-cita kang remeh rendah. همم أولي, lawan همم أولي. Kepo kan lawan همم أولي apa همم دنية? Eh, tekan diki. يعمل عمل النار kaya bekerja, kaya mlakune, kaya lakune geni. عمل النار kaya lakune geni, kaya lakune geni في إحراق الأشجار ing dalem bakar pira-pira wit. في إحراق الأشجار ing dalem ngobong utawa bakar pira-pira wit. قال تعالى, قال ustawa Allah subhanahu Gusti Allah taala. فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. فأصاب mongko mekenani. فأصاب mongko mekenani ها ing أشجار, nggih. ها ing أشجار إعصار apa angin gede. إعصار apa angin gede فيه ing dalem. Bentar, iki kok malah aku cek malah loading iki piye? Kita cari tafsirannya. Sabar nggih. فأصابها إعصار. Aduh. يا أيها الذين آمنوا يؤتي الحكمة kan di mau. الشيطان boten. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها maka mekenani ing jannah, jannah malah hane balik ting jannah, mboten syajarah. فأصاب maka mekenani ها ing jannah إعصار apa angin kang gede. Fihi iku tetep ing dalem jannah nggih. Fihi fihi ing dalem man nggih, fihi ing dalem ahad, fihi ing dalem ahad. Iki jebule tafsirane dawa. Fihi ing dalem ahad kan ayawatu ahadukum antakuna lahu jannatun min nakhilin. Fihi ing dalem ahad, fihi iku tetep ing dalem ahad narun apa geni. Narun apa geni fahtaraqat mongko dadi kobong apa jannah. Fahtaraqat mongko dadi kobong apa jannah. Kita terangkan dulu ben rodok nyambung. Kata beliau, sebelum itu kita itu kalau beramal itu ono lillahi ta'ala, harusnya memang lillahi ta'ala. Untuk menjaga keikhlasan itu kita harus punya dua sayap. Yang satu sayap takut kepada Allah, yang satu sayap roja, berharap kepada Allah. Kalau kita punya sayap takut, kata beliau, wal khaufus shadiq, kalau memang kita benar-benar takut kepada Allah, maka rasa takut ini ya'malu fi mahwi syahwat. Dia akan menghilangkan syahwat-syahwat yang ada di hati, menghilangkan cita-cita yang remeh yang ada di dalam hati, bagaikan api yang melalap pepohonan yang masih kering. Jadi ngeten, fungsinya takut kepada Allah itu menghilangkan syahwat. Paham nggih? Fungsinya apa tadi? Takut kepada Allah itu menghilangkan syahwat. Selama kita masih takut kepada Allah, maka ketika ada keinginan sedikit untuk maksiat, kira-kira tutuk tah mboten nek yen eling Gusti Allah. Mboten nggih. Seperti kejadiannya Nabi Yusuf ketika sudah digoda sama Siti Zulaikha, sebelum Siti Zulaikha benar-benar takluk ya, takluk dengan cara yang halal. Itu kan godaannya luar biasa. Tapi memang Nabi Yusuf itu hampir saja kan, ceritanya senajan Nabi hampir saja. Nek orang Nabi mesti kena yo. Nek orang Nabi mesti wik-wik sudah. Tapi karena Nabi akhirnya dijatuhkan rasa khauf itu di Nabi Yusuf. Terus terjadi enggak perzinahan? Terjadi enggak pergumulan? Pergumulan apa? Pergumulan. Terjadi enggak perkelonan? Kan enggak jadi. Karena rasa takutnya tiba-tiba muncul. Nah, makanya ketika kita sudah muncul muntup-muntup syahwate, eling Gusti Allah khauf. Nah, nek iso iku resepe nek wis muntup-muntup syahwatmu, kira-kira ora iso mekak RT biasanya kalau sudah mulai mencari mangsa, teh kayak gini kalau kan enggak bener ya. Kalau bener ya ini resepnya teh. Kalau kamu sudah pengen mangsa siapa gitu, Mas Pur misalnya. Mas Pur, nah itu tolong rasa khaufmu kepada Allah munculkan. Biar syahwat itu nanti hilang. Inni akhafullah. Por inni akhafullah. Ini akhafullah. Nah, di sini Imam Haddad mengambilkan sebuah ayat yang panjang. Itu ada diceritakan ayawatu ahadukum. Intinya ayat itu ada orang yang memiliki kebun kurma dan anggur, di bawahnya ada sungai-sungai, di sana ada segala macam buah-buahan. Kemudian datanglah masa tuanya dan dia memiliki keturunan kecil-kecil. Terus kemudian di kebun tersebut ditiuplah angin yang keras yang ada apinya sehingga terbakar. Kepengen tah rak sing koyo ngono iku kan mboten pengen. Carane piye? Carane kita takut sama Allah Subhanahu wa taala. Pun untuk menghilangkan nafsu kita menerapkan protokol ketakutan kepada Allah, menerapkan. Warraja'us shadiqu. Nah, ini yang kedua. Tadi gandengane takut agar tetap ikhlas lillahi ta'ala, takut gandengane dengan harapan. Warraja'u lan utawi pengarep-arep. Warraja'u lan utawi pengarep-arep harapan. As-shadiqu kang jujur. Kang shadiq. Ya'malu iku bekerja apa roja. Ya'malu iku bekerja apa roja. Fi istikhrajin niyati thayyibati ing dalem ngetokake pira-pira niat kang bagus. Fi istikhrajin niyati thayyibati ing dalem ngetokake pira-pira niat kang bagus wal a'malis shalihati lan amal kang saleh. Wal a'malas salihati, lan amal kang saleh, amalal ma'i, kaya penggaweane banyu, amalal ma'i, kaya pekerjaane banyu, fil ardi, kang tetep ing dalem bumi, fil ardi, kang tetep ing dalem bumi. Sekedap, saya juga cari syarahnya dulu. Fil ardi, ing dalem bumi. Ha, endi mau kok kelewat kandi. Alhamidati, alhamidati, kang tandus ngoten mawon. Alhamidati, kang tandus, al khasyiati, kang khusyuk. Khusyuk artinya sepi, gak ono tumbuh-tumbuhan. Al khasyiati, kang tandus, kang tenang, ora ana tumbuh-tumbuhan. Qala ta'ala watara, lan ningali sapa sira. Watara, lan ningali sapa sira, al ardo, ing bumi. Al ardo, ing bumi, hamidatan, hale tandus mati. Hamidatan, hale tandus to mati. Fa idza anzalna, mongko nalikane nurunake sapa kita. Fa idza anzalna, mongko nalikane nurunake sapa kita, alaiha, ing atase al ard, alaiha, ing atase al ard, al maa, ing banyu, al maa, ing banyu, ihtazzat. Ihtazza iku obah, artinya urip. Barang sing obah berarti urip. Nek manuke ora obah berarti manuke mati, bener kan? Orang manuk-manuk yang lain, iku sampean. Ya termasuk manuk iku, kalau nggak obah berarti nggak mati. Ya mati gitu. Isone nggo mipis tok. Ihtazat, mongko urip apa al ardu. Ihtazat, mongko urip apa ardu, warobat, lan tukul. Tukul apa ardu, wa ambatat, lan nukulake apa al ardu. Wa ambatat, lan nukulake apa al ardu, min kulli zaujin, saking saben-saben pasangan, pasangan-pasangan tumbuhan maksudnya, min kulli zaujin, saking saben-saben pasangan, bahijin, kang endah, bahijin, kang endah. Oh, temenan kok iki artine koran kok. Ini lanjutannya, gandengane khauf, takut kepada Allah, yaitu ar-raja. Ya, kita beramal itu harus penuh ketakutan kepada Allah, yaitu takut kalau syahwaten. Yang kedua, penuh harapan. Harapan yang artinya kita beramal soleh itu betul-betul menginginkan apa yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Diarani modus, ora apa-apa. Memang kita disuruh modus untuk beramal soleh kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat, modusnya sama siapa? Allah. Kayak sampean bekerja pada bos, ya, bekerja sama seorang orang kaya, saudagar, temenanan, modus ta mboten kira-kira? Modus, karena harapannya selain dapat gaji mendapatkan tambahan fee, tambahan lemburan misalnya. Sama kita sama Allah juga seperti itu. Kalau amal itu juga harus mengharapkan tambahan, mengharapkan pahala yang ada dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika memang betul-betul kita memiliki harapan yang jujur, ya, punya punya semangat atau punya keinginan harapan kepada Allah yang jujur, maka ar-raja'us shadiq, harapanmu yang jujur tersebut akan membantu mengeluarkan niat-niatmu yang baik dan akan mendorongmu untuk beramal yang soleh semakin giat. Jadi apa, niat itu boten hanya bilisan, tapi memang harus dirasake. Kamu bener-bener nggak punya perasaan ya, punya punya apa, harapan apa pada amalmu tersebut. Kayak misalnya yang nikah ya. Nikah ini seringkali lupa orang-orang nikah itu, saya ingatkan ke bagi-bagi yang mas muda birin ini yang mau nikah-nikah itu, betul-betul nikah itu diniati ibadah tenan ora? Pikiran nggih kan ngomong ngamu. Nah, Rojakmu apa? Harapanmu apa dengan nikah tersebut? Apakah hanya sekedar menyalurkan syahwat agar di syahwat yang halal misalnya? Kalau cuma seperti itu, apa bedanya kamu dengan hewan? Bedanya cuma di mahar itu saja kan gitu. Di mas kawin itu saja, di qobiltu nikah hahaha itu saja kan. Tapi kalau memang betul-betul niat nikah itu lillahi ta'ala. Saya nikah itu, makanya ada ajarannya terkhusus sih. Nanti sampean cari niatnya itu di kitabun niat juga ada. Niat nikah, niat lillahi ta'ala, mengikuti sunnahnya Kanjeng Nabi. Pengen ngakeh-ngakeh umatnya Kanjeng Nabi, mensukseskan sensus penduduknya Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi punya slogan fa inni mukatsirun bikumul umama yaumal qiyamah. Nanti saya akan membanggakan jumlah banyak dari kalian yang punya anak banyak. Makanya saya masih ingat waktu itu sama Abah Mursidi, waktu cerita pengalaman pribadi sowan itu ya. Sowan waktu itu, intinya saya itu matur sama beliau, tapi dewean, belum sama Abu ya. Saya matur, "Mbah Yai, kula sowan ngeten ngeten ngeten, kula estu remen kalih putrine jenengan sing asma Mbak Mauna." Terus intinya beliau menerima, tapi terus pada akhirnya beliau menghentikan ngene. "Pripun jenengan, Pak, badhe panggih kalih anu ingkang noke ngono?" "Eh, mboten usah, Mbah Yai. Kula sowan niki pun beto kemantepan keyakinan. Kula pun mantep niku jojone kula, kula pun mantep niki lillahi taala," kan ngono. Lillahi ta'ala. Dadi mboten perlu kepanggih larene cekap, soalnya fotone sakeh. Soalnya fotone wis akeh, ora ngono, ora ngono. Terus saya terus belajar niat betul-betul waktu sebelum nikah. Saya bayangkan betul, punya harapan, ya Allah, saya pengen ketika nikah, kalau kita percaya gitu, termasuk orang-orang yang percaya bahwasanya ruhaniyahnya Kanjeng Nabi itu bisa hadir dimanapun dan kapanpun, saya ketika nikah tuh membayangkan pengen bahwasanya akdu nikah saya itu seakan-akan Kanjeng Nabi yang menikahkan, dan alhamdulillah kabul dengan hadirnya Habib Muhammad bin Husain Al Habsyi. Itu saya nggak ngundang, itu saya ngundang hanya di resepsian karena beliau nanya, seandainya nggak nanya pun nggak saya undang. Ewah, wong sibuk koyok ngono. Habib Muhammad, dan itu beliau WA terus. "Gus, kapan, Gus? Gus, kapan, Gus?" Ternyata mau keinginan untuk hadir. Sampai schedule-nya itu dirapatkan beliau, dibikin ben padet. Bagaimana dapat jadwal sekitar-sekitar Kudus. Ya, waktu itu kan dapat jadwal Jepara kalau atau Pati kalau salah. Jadi betul-betul alhamdulillah sing hadir bukan hanya ruhaniyahnya Kanjeng Nabi, tapi yang hadir salah satu setetes darahnya Kanjeng Nabi, yaitu berupa Habib Muhammad Al-Habsyi. Makanya sampai ini juga seperti itu. Saya ngajari lah, walaupun ya kadang dalam hubungan itu mungkin ya saling kirim-kirim foto itu termasuk maksiat, tapi bisa ditobati. Bisa ditobati. Dan itu wajar. Artinya wajar untuk apa ya? Saya bukan menghalalkan ya, bukan menghalalkan, ya wajar, bisa dikasih kewajaran, tapi asal jangan sampai berkeliaran, berkeliaran, paham ya? Ya ora awik tok lah, kabeh. Kaya Arifin mbek Ulfa ngono kuwi barang. Ya. Hawane kok gol iki piye? Piye? Hawane gol iki. Krapyak karo Kudus kawin. Oh, paham nggih? Jadi kalau punya punya harapan yang betul itu nanti dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala punya niat-niat yang luar biasa. Makanya kita lihat Imam siapa? Ya, Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi ya. Al Habib Ali itu luar biasa. Kalau mengamalkan niat itu rak gemen-gemen. Dan niatnya tuh apik-apik, indah-indah dan bagus-bagus itu. Dan yang mana kalau orang biasa tuh gak mungkin mikir kayak ngono iku. Makanya sampai Habib Ali itu ngijazahi murid-murid nek kayak bingung niat dalam suatu ibadah, asangger nawaina ala manawahu Al Habib Ali, mohon cukup. Karena gandul niatnya Habib Ali. Terus niatnya apa? Mbos ngerti-ngerti untuk ganjaran numpuk mawon. Jelek. Karena copy paste niatnya Habib Ali. Dan itu cara yang paling kepenak. Cara yang paling kepenak untuk biar kita barokah niate, barokah ibadah ngoten nonton niku. Ketoke sithik ngamale, tapi jebule ganjarane akeh, niate soalnya bolak balik. Itu sih niat beliau. Kalau kita kan cuman copy paste. Tambah siji kuat ora sampean? Nek kuat angkat tangan. Ora ono, wis lanjut. Aja angkat tangan keri-keri. وقال رضي الله عنه, siji mawon iki. وقال رضي الله عنه, ini tadi, kalau tadi kan apa, kamu mau nggak jadi orang bodoh atau mau jadi orang alim? Nah, ini dalile. Dalile tentukan pilihanmu dari baca yang ini. Ya. Jangan jadikan yang tadi dalil untuk bodoh, karena di sini ada terusannya. وقال ينبغي sayogjo. ينبغي sayogjo أن توقد apa yen to? Muni yogjo kok Arifin berngiang-ngiang ngene piye? Aja gemeter ah, ben santai ben. Gemeter deh, muni yogjo kok kerapiak gemeter. Kerapiak ning ngene-ngene bakalan ya. أن توقد apa yen to ngurupake sapa sira? Menghidupkan, ngurupake. Ngurupake kalau توقد وقد يوقد أوقد يوقد ding. أوقد يوقد itu ngurupake, ngurupke api atau ngurupke lilin iku أوقد يوقد. أن توقد apa yen to ngurupake sapa sira لك keduwe sira. لك keduwe sira سراجا ing sentir. Ora kentir. Sentir ya lampu lah, lampu teplok monggo. Sentir malah kentir dadine. Ben dadi kentir gara-gara ulpah ben. سراجا. Dadi nek lewat Krapyak iku ndrodok ya ra Arifin. Ya Allah, ya Allah. Wong Krapyak kuburan kok dipadakno Krapyak Yogyo ya. Namanya cinta ya buta ya. Jadi perlu dihati-hati Arifin iki. Ujug-ujug esuk-esuk ngambungi nisan, batu nisan ndok kono. Hai Ulfa, apa kabarmu? Golek kuburan sing jenenge Ulfa. Ya Allah, ya Allah. سراجا ing lampu من العلم. Lampu apa من العلم bayane sanging ilmu النافع kang manfaat. النافع kang manfaat والعمل lan amal الصالح kang bagus. الصالح kang bagus. تستضيء amrih padang sapa sira. تستضيء amrih papadang sapa sira. به kelawan سراجا. تستضيء amrih padang sapa sira به kelawan سراجا في ليل ظلمات الدنيا ing dalem mbak laili. Sapa iki? في ليل ظلمات الدنيا ing dalem wengi peteng-petenge donya. في ليل ظلمات الدنيا ing dalem wengi peteng-petenge donya. حتى يطلع sehingga meletek. حتى يطلع meletek sehingga meletek, meletekku muncul. عليك ing atase sira, عليك ing atase sira فجر الموت apa fajare kematian. فجر الموت apa fajare kematian أو شمس الساعة utawa srengengene kiamat. أو شمس الساعة utawa srengengene kiamat. Tak terangke dulu. Kalau tadi dikatakan setan itu sangat semangat untuk menggoda orang alim, maka yang dawuh tadi jangan sampai jadikan dalil untuk sampean selalu pada daerah atau pada lingkaran-lingkaran orang-orang bodoh. Karena terusannya gini, seharusnya, kata beliau, seharusnya kamu itu harus memiliki pegangan, سراجا, lampu, pegangan yaitu amal soleh dan ilmu yang bermanfaat. Iki bener-bener cekli temenanan. Kudu duwe ilmu, kudu duwe amal soleh. Sithik-sithik aku kudu duwe. Alias berarti kita nggak boleh bodoh-bodoh banget, nggak boleh maksiat-maksiat banget. Ono sing diistiqomahno, ilmu ono sing diistiqomahno, amal ya ono sing diistiqomahno. Ora iso maca Quran minimal sholawatan, ora iso maca sholawatan minimal tahlilan kan ngoten. Atau kalau nggak bisa baca, nggak bisa ngaji kitab, minimal tontonanmu itu ngaji-ngaji gitu ya. Dari sekian persen tontonan itu taruhlah 10% itu kanggo eling ning Gusti Allah, 90% terserah lah. Sing penting ono urup-urupane, ono cekelane. Paham nggih? Ilmu itu harus ada pegangan. Kata beliau تستضيء به, kamu akan menjadikan ilmu dan amal soleh ini sebagai lampu untuk menghadapi kegelapan-kegelapan duniawi. Wong nek gini peteng-peteng ora gawa. Lampu. Wong ngene peteng-peteng nek mboten gawa senter, iku kira-kira nabrak-nabrak ta mboten? Di daerah yang bleketok, di daerah yang di situ hewan buasnya banyak. Bahaya ta mboten kira-kira? Bahaya. Maka kata beliau, biar tidak bahaya di dunia ini harus punya ilmu. Syukur-syukur nek ilmune akeh. Syukur-syukur nek amal soleh akeh. Dan itu sampai kapan kamu pegang؟ حتى يطلع عليك فجر الموت. Sampai kamu pegang ilmu ini, kamu istiqomah dengan amal soleh ini sampai kamu nanti mati atau muncullah matahari kiamat. Utawa sampai kiamat. Misalnya kok sampean uripe dawa tekan kiamat atau misalnya tetap pegang ilmu ini, tetap pegang amal soleh ini. Seandainya nggak punya, فإنك mongko sak temene sira. فإنك mongko sak temene sira إن بقيت lamun tetep sapa sira. إن بقيت lamun tetep sapa sira في ليلها ing dalem wengine donya. في ليلها ing dalem wengine donya بلا سراج kelawan tanpa lampu, بلا سراج kelawan tanpa ana lampu, تنتظر ngenteni sapa sira, تنتظر ngenteni sapa sira. Jawabe keri kan, فإنك jawabe keri. طلوع هذا الفجر ing mleteke ikilah fajar, fajar kematian. تنتظر ngenteni sapa sira طلوع هذا الفجر ing mleteke ikilah fajar kematian أو سطوع هذه الشمس utawa muncule ikilah srengenge, srengenge kiamat. أو سطوع هذه الشمس utawa muncule ikilah srengenge kiamat. Jawabe fa apa؟ حق mongko wajib ngono. حق على، حق mongko wajib عليك ing atase sira, tetep wajib utawa tetep, sing pasti tetep. حق mongko wajib utawa tetep عليك ing atase sira قول الله تعالى apa dawuh Gusti Allah taala, dawe ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. ومن lan utawi sapane wong, ومن lan utawi sapane wong كان iku ana sapa من, كان iku ana sapa من في هذه ing dalem ikilah donya, في هذه ing dalem ikilah donya أعمى iku picek sapa من, أعمى iku picek sapa من, فهو mongko utawi من, فهو mongko utawi من في الآخرة ing dalem akhirat, في الآخرة ing dalem akhirat أعمى iku yo picek, أعمى iku picek وأضل lan luweh sesat sapa من, وأضل lan luweh sesat sapa من سبيلا apane dalane من, سبيلا apane dalane من. Nah, tadi dikatakan selama kita mengarungi kehidupan yang ada di dunia ini harus bawa sithik-sithik, oh ya, ilmu yang bermanfaat dan sedikit-sedikitlah istiqomah pada satu amal soleh. Tujuannya agar kita di dunia ini tidak tersandung-sandung, tidak tersesat-sesat. Karena apa? Kalau kita nggak punya pegangan ilmu, nggak punya pegangan amal soleh, maka bagaikan orang yang berada pada suatu malam, nggak bawa lampu, tahu-tahu dia menunggu fajar. Kaya wong wis nggene donya mosak-masik, lontang-lantung, sondang-sandung, kakean masalah, kakean maksiat, tiba-tiba dia mati. Maka bagaimana keadaannya؟ فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. Neng donya susah, neng akhirat luweh susah meneh. Soalnya angger neng donya nih kok susah secara urusan akhirat, nanti urusan akhiratnya juga lebih berat. Tapi kalau di dunia ini urusan akhiratmu kok betul-betul mbok jaga, urusan akhirat kita kok mbok istilahnya diperhatikan betul, nanti di akhiratnya insya Allah akan selamat. وقال رضي الله عنه كفى بالنجاة من النار مثوبة والله أعلم بالصواب.